Gantian. Wes ta. Iki kok idul. Iki sing kok idul njero tong, Kok cara gak ada mono nyileh nggone Pak Karno. Semprotan niku Iya, enak. semprotan iki enak langsung. Semprot jas sama ta lagi, jas. Jas kesuwen. Kesuwen perang ini. Wes Pak Wantono sampean leren bar kei contoh. Rokok-rokok Kesulitannya akeh. rokok sik. Nah kok nek sing anu aku kok jare Sing tekan Mas sampe dulu Pak iki. Sing sampe dulu kan Mas. Aja nek kono. kecilian golongan niku paku jare. Ya kok ngono terus baju. Ah, kecepatan sing udah. Tambahin teh, kalau banyune. Di mana? Soal banyu. Banyune terus Pak ini. Kurang ya. Kayak butek kok enggak isin dulu. Golongan kecilian lah. Kalian apa? Ya ono Banyu. Ya prese mau lho, Pak. Mangane nek jenengan ndamel badhe Kecilian lho golongan kecilian. Ya lho. Tambahin ae. Sik, Pak Teh. Tambahin banyune Pak Teh. Ambek kalau ngene iki Mas. Hah? Ambek Nah, iya kurang. sokno kabeh banyune. Golongan. Lah cirine Iki videonya gak apa-apa, Pak. Oh, video oke. Kamera biasa, kamera biasa. napa niku sanes cukup toyone niku jenengan pernah Tebung kok ndelokno YouTube kuwi lho, Bu. toyane nggih. Gede kayak ibu tak dikantas itu. Colonge ten mboten kepiar. Atau jenengan nek ngarani sego jagung, Pak. Ini bagi orang ngolah nang iki wis iki. Gak tahu sego jagung wong iki. Istri kok. Ora. Ya. Ambune kaya Hayati. Penyemangat tenan Hayati iki ngono. Mamdrong. Ya, yo iki sing penak sok ae. Ora metu ora. Ora metu. Kurang lagi. Banyune, kurang banyune. Ya kurang Mas. Iki kurang oleh separo kok. Golekane paku sik. Iki kurang apa? Kurang iki. Ya. Kurang Mas. Teh banyune. Sik iki lho, sik. Lah ya tak maculi kok. Balik rene lah, ngono apa balik rono. Aja dur-dur to Pak Mano. Oh mati kok dari kok. Kok nek wis ngono baju biasa. Ayo Dra kene ta, gantian ta. Baturi ta. Halo, sing urung kerja iki kerja. Ayo. Kita domahi uang lho. Uang lho. Ya iki. Aja cepet-cepet to, Mam. Cepetan kuwi, Mam. Semangat kok. Ubah ya, Mas. Tasik. Berarti kok nganggur sak parung. Nggih. Tasik. Pelungan kuwi. Mboten niki saged ditambahi banyu toyo meleh kok. Kok gawe nang iki ono. Lah iki lho urung separo nang kae sitok cah lho kok masuk gak. Gak tambahi banyune sik kena. Kok gawe nang sian. Isa bakal isa. Loh, kurang apa-apa lek kon sing ora dadi, sing dadi menisan positif dadi. Isa bahane lek kon iki nyampurna kowe isa. Oh ya ora untuk Dimaksimal nek gawe dimaksimal. maksimal dadi. Maksimal sing apik. Ora mudhun gawe. Bas, masuk ngerti lho. Ora roto baju. Sini baju. Nah, kene baju. Ora maju. Maksudnya kok main. Iku lho dipaculi ya, ngenteni paculi sik to, Wes goreng ini ta digoreng. Ambekan sik. Sing macul gantian ta. Ayo ya. Macul kentenan. Iki ra pergawe ya. Kalau pengen damel kathah niku saged nyambut alate Pak Karno. Sing semprotan niku lho kok enak. Nek timbanem tak kene ibani. Ini iki kurang, Bas. Aja jero-jero, Pak. Kurang banyu anu. Ayo. Ku tarik rono saiki lho. Kurang banyu. Kurang banyu. Aja kena dem deh. Pak Su. Iki dhewe ya. Pak Su. Dek, to, Pak. Nyantai.